Kini pun lampahan atau cerita lakon indalun kingkang sampun isun langsung dumateng Bapak Panitia atanapi para bini sepuh tan sanes lampahan srepeng Bima Suci. Lampahan kados pundi supados boten penasaran mangga sareng-sareng ningali lan sareng-sareng mirengaken Kang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sallallahu ala Muhammad. Allahumma nurupangan gampang gampang. Jajane kumiseden puntir sumbar kamanigan yo mas Rinsi wengi biar padang prawangan Kadosan jalan iki katara kagiri-giri
Wes ngaji marang janji kang wis nganti awan kelawan bengi Kang Maha Suci ingkang maulas planasti saking kula separakan nyuwun agung pangapunten nyuwun jembar pangapura sekata ing kalepatan paklung kula manusa ning alam dunya panggonane nali leput lawan salah nyuwun agung ingkang ngapunten warisan sing para wali warisan sing nenek moyang kalis di paglar noyang purwa langgang penggali ingkang dipun piplang sumatang kidalang anu ngesuyatna yang nama saking kalianyar kecamatan Panguragan Kabupaten Cirebon sampean sedaya sami mirengaken sedaya sami jakum aja kribi warna-warni bebaktanipun peramban para ceti sedaya sami kumpul ngariung empak berbayak saning setinggil binaturata rukun runtut bebarengan rukun runtut sayunan yen ringan sama dijinjing yen berat sama dipikul gotong royong bebarengan gotong royong sauyunan masangan uyunan Dau suara ingan durung masakane daerah di bujang bujange ngendang lah lemes Alah. bae lah biasa kanggo dhewe bujang kerok takdir beli bisa dipungkir kadar beli bisa dipungpang rela mati korban jiwa demi kanggo membilan yang kebenaran sapa sing gawe lantaran pasti bakal kolesan simbar mata megarening telapukan
kelingan baik kenang belane kelingan baik kenang hidepe kelingan si kenang bacike Allah seniman lan seniwati warisan sing para wali warisan sedenet moyang sak umur bakal lali akan itroni ang bumi mu'i ibu lisniang ang palabas kangar sesampune ngaturaken matur kesuwun sanget Wilujeng rawuh papat sama susukan sareng mamaku bojonge keding sesampune ngaturaken matur kesuwun mamaku kejiwan Bapak Haji Casto Dewi mamaku pondere keding pinang kasih ditembang ngaturaken matur kesuwun luwung kencana mimiku sareng kang kadin bos Jakarta keding ngaturaken matur kesuwun Bapak alih babinsa Padwi Pamandohor kang palabas kangar Bapak Dewan Haji Kodir bojong mamaku kejiwan Bapak Haji Casto Dewi mamaku bunder Bapak Camat Susukan Bapak Dewan Haji Kodir Bapak Dewan Haji Kodir ngaturaken matur kesuwun akan itroni ang bumimu ye keding ibu ulislia sareng ang palabas karek keding ibu ulislia ang palabas karek matur kesuwun mamaku lung kencana mimiku sareng mamaku kedongdong sareng kang kading bos Jakarta pali babinsa Bapak Dewan Haji Kodir mamaku bojonge keding mamaku kejiwan Bapak Haji Casto mamaku bunder Dewi Bapak Camat Susukan akan ikroni ang bumimu ibu ulisnya ang pala Baskar Dewi najan dilali-lali bisa lali akan itroni ang bumimu ya kedingi polisi yang kalapaskar wong becikas diketitik wong alapas diketara mamaku lung kencana abahku lung kencana mamaku kedongdong serengkang kading bos Jakarta Bapak Dewan Haji Kodir mamaku bojong mamaku kejiwan Bapakku Haji Casto Dewi mamaku bundar serang Bapak Camat Susukan keding aja lali akan itroni
nuntun akan nitroni ang bumi mu iye kedi Ibu Ulisnya ang palabaskar Bapak Cicas Dewek minangka mamaku kejiwan dewek Bapak Dewan Haji Kodir Bapak Dewan Haji Kodir minangka si ngormati sing teliti lan hati-hati sing awas tindak lakoni Mama kunci warsi saking tukulu dewek sesampune ngaturaken matur kesuwun Mama kunci warsi saking tukulu Mama Lala Mamaku kedong-dong kan kadik kami Mimi kulo kencana Minang kasih ditembangi sareng kang kading bos Jakarta keding Mama kunci warsi saking tukulu dewek akan nitroni anggumimungi Ulis Lia Dewi Sesepuluh kencana bapak panitia kasih mirengakeun ang palabaskar Ibu Ulisnya ang bumimugi akan nitroni kang pangeman abah kulo kencana mamaku kedong-dong kan kadeng buat Jakarta Pak Alif Kedi Mastok teludi minangkane saking tubuh kidul dewek sing mirengakeun Kaedan. Bapak Dewan Haji Kodir memaku pojok kami rengakeun Mamaku Cicas mamaku bunda minangka kang ditembangi Bapak Camat Susukan minangka mangga hormati Bapak Dwi Pamandor ang palabaskar wong becik pasti ketiti Dewan Haji Kodir Bapak Camat Susukan dewek sing hormati Mama kunci warsi saking tukulu Abah kulung kencana mimi kulung kencana kangku kedong-dong dewi Pamit para nubik sasidaya wonten banyu lagu dandu datang-datang tambah jemus supados sampun bosen kangge ngormati Bapak panitia para bini sepuh para pemuda-pemudi lan prasutrisna wayang purwa sedaya mangga lugang pertama ugal-ugalan jaluk ping pitu salamnya buat Bapak Kuwu dan perangkatnya Pak Binsa, Pak Alih, Pak Dwi, Pak Mandor dan Ang Palabaskar nyuwun lagu mali janji bengen demen dewek dari Kang Kading bos Jakarta salamnya buat Bapak Kuwu dan perangkat juga tak ketinggalan kanggo pengobeng wadon khususnya pemuda lan pemudi Gang Buntu kanggo Bapak Kuwu sekecamatan Susukan khususon Mama Dewan Kodir julagune wong ireng saking Kang Kuwu bunder dewek minta lagu dari Bapak Dewan Haji Kodir inggih wong duwane dalang lagune ugal-ugalan
lan mama kuwu bojong kedongdong kejiwan bunder kabeh jimengen sepakan kemawon ugal-ugalan jaluk ping pituh janji bengen demen dewek wong ireng kininten wayang perang jalan gamelane jalan pan sindene ngereng-ngereng nembang dadutan jalan panjaknya disiram ya panjaknya melek senggak nabu gamelan terus rebutan gantungan ya masih butuh nih di ngarep nih tenang bahkan yang ngarep sih butuh bahkan yang tengah ya gemet gemet ning dalang awan karo sindene awan iya lamun arep rumah tangga bebeneran akan nitroni Mamai Elis aja nganti awan bengi keluyuran akan nitroni Mamah Elis balik esuk sangkeme mampu inungan akan nitroni Mamah Elis alasane diajak batur melekan akan nitroni gak bisa sampai wis tok talake akan nitroni kula terima kok wis lagi kudu Mamai Elis akan nitroni maning akan nitroni aku bumi agar kaya sing dingin tanpa labas karibia tetap baik gawe nyiksani batin lara hati pengen sing bunuh diri aku mimoi iwen keturunan kang ditinggal garing ora tahan nyangga penderitaan kulis liat deleng sampean selalu ugal-ugalan coba ringin unge lan ugal-ugalane ingat nih keturunan anak wis gede harapan cinta di kenyataan ora sesuai karo omongan Mama Haji Casto janji semanis gula tapi nyatane dusta kang kadi kakang tega gawe ati sulara kang kading bos Jakarta cinta akhire mung gawe lara kang kading bos Jakarta hati sun hancur batin kesiksa netese banyu mata tuniba ora krasa kakang tega gawe ati sun lara cintane cuma mung gawe lara percuma tak eman percuma tak sayang lamun akhire kakading bos Jakarta kang milih wong liya apa sih kakang kelalen janji-janji
sidi Sunda palaken jampi ajian Semar Putih kejo bumi angulis tak sebut arahani akan itroni moga si angone angulis gelem balik na atine mamawis tegal gugur seminggu ora tendas kang wis tegal gugur sampai sebulan kuntas sunat kali sampean sampai beliku rumangan apa ketul jimake apa sakit badane padewan moga sanone gelem balik na atine wah kira apa jimate pos travel mangapok manik-manik si badan ngakali bulan ngakali sampean malang depok balik maning ngisi badan bos travel sesambat dikuat kalah jampi kalah demak kaulis sun demen sampean sampai edan jejaranan lawas zamane ora ketemu sun rindu kayak kelayu padewi duwong ganteng oh pamandor ampal baskar kula pengen ketemu ngitungi dina ngitungi bulan kapan bae waktune abahku pengen nyambung pipine mimiku aduh sayang akan nitroni oh aku mimpi pujaan atine kula ibu istri yang kalabaskan ambane laut samudra gunung Himalaya ora bakal bisa nyusul hamba atine kita yen wis nyawa kakani depan mata meruata sun kula dandan sepore pengen katon ayune bos travel yang ketemu kula jaluk pimpinmu jaluk pimpinmu cinta kula memegangkan ibarat kamera ngeblur mensejene fokusnya ningkatkan baik akan ditoni tambah gede tambah kenceng abu mimui cinta ibarat singa
demene apa kencang jemburune curiga kadang pengen kadang curiga cemburu ang bumimu kadang pengen kadang cemburu cemburu curiga dari bulan cinta bos revel cinta kadang butuh rayuan gombal malah lebih enak pas sukaran di ambung batin jadi asa ngaplang-ngaplang layung sore padang esuk kaya keton sakleyonge kaya keton saklebate katon pisangan saklebate apa kulung kencana mama kunci warasnya gedeng kang mirengakeun sareng bos travel ngakani troni anggumi mugi wong kang paling sayang dewek ibuku biawak pinangkani Mama Zabir dewek ibuku biawak pinangkani Mama Zabir Udah nonton dah. motor seperti Oh, live TikTok. ibuku biawak Mama Zabir Saya transfer di hook ya. iya mamaku bojong padewana jikodir mamaku keciwane keding mamaku cicasto simiranake dilelipur biklipur akan itroni wong kang paling eman lan sayang dewek kang bumi mugi sareng mama Elis postre kelekdi ampana baskar ibu ulis lia dewe sesam kuning ngaturaken matur kesuwun dihormati bos travel dewek kantun mama Elis akan itroni ekding minang kasih ngerengaken ang bumi mugi ibu ulis lia ang palabaskara mama ulis tegal gubuge keding mas dokter Ludi saking Tugu Kidul mas dokter Ludi sing merengaken bapat samat susukan Bagian bayar suntik. mamaku bojong bapak Dewan Haji Kodir sareng mamaku kejiwan mamaku Haji Casto Dewi sareng kang kadinge keding bos Jakarta abahku wuluwung kencana mimiku mama elala bos traveling ayah lala
Mas Nawa Bapak ing anis binangkan ingkang tembangi ayah lala bala dapat jagana Mas Nani Mas Nawa Bapak ing anis kang ditembangi akan itroni Abu Mimu Ibu Ulisni angkala Baskar Bos Rafael sing Nyanyi sana manggil rumijin nyanyi. sesepuluh wong kencana nenangkane simberengaken Bapak Camat Susukan Dewe Bapak Camat Susukan sing hormati mamaku kejiwan mamaku Aji Casto mamaku bundur Padewan Haji Kodirek diminangkan kali tembangi Bapak Camat Susukan sing hormati mamaku kedongdong serengkang kading bot Jakarta keding Pak Ali Papin Sapa Padui Bapak Dewan Haji Kodir mamaku bojo Mama Ngelis